Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan keluargane Cak sama. Oh, iki lho Fatir oleh ireng-ireng. Oleh tironan isu-isu. Oleh jajan tironan, guys. Lagi sarapan. Iki. Mbok apa ae, Bun? Sepurane raplot padha sakit kabeh iki. Batuk pilek. Iki ra sekolah iki. Fatir juga sekolah. Batuke ngiklik. Saiki ibuke sakit, guys. Terus pikirane kudu ruwet ben. Apa ora iso nggih konten, guys. Sepurane ra iso. Piye? Enak apa wae? Kadrono apa ka dililingi na? Iya, lah tironan. Nogosari. Tahunnya 4 ya mam kakak 1. Nogosari. Ada sarapan. Ki ape de molen. Ki lagi kayak sore iki, guys. Bang ibu sakit ning kon gekno molen. Piye, Nak? Gawene dalu garai. Peteng gak pasti kelihatan. Lho ngene iki ora ketok iki sih kok kene. Engko sampeyan bolos. Iki bolos sekolah iki. Sakit iki. Sesuk nek penak masuk ya. Coba bolos. Adek iku batuk ngiklik wi. Dek. Sakit. Itu sari ku enak ta, Dek? Omahe aja dikewi, guys. Omahe wis ngene iki. Ngono kuwi berantakan. Di kamar, guys. Pak Fatir le biyen bersunat. Ya bersunat iku mau turu nang kamar. Akhirnya turu nang jopo. Sampai saiki. Berang tahun turu nang jopo 4 tahun. Saiki Fatir jangan turu nang kamar wis kadu. Jare turu nang kamar. Lah kamare rong didadani, dong duwe. Duwi. Salah sapa sih? Iki saiki delok nang kamar. Lah kamare wis kadung kuwi digawe gudang iku. Sik engko ditembasno semen, diuruk sik. Tapi yo ngenteni ibu duwi. Engko dadani sing apik. Yo, aku tuh di semen. Keturunan jero pek kakak nggih. Di semen. Bu, Iya, Bi. dari di semen di semen. Yes. Kalau ya wis kaya wong apa ki, kaya wong ora duwe omah wi kok. Nek turu bengi wis morat marit ngene iki kok. Ki Fardan wi rombe kamar wis gedene kaya ngono kuwi. Takon turu dhewe no bale, agitku takon turu no kene ngono lho, guys. Ora gelem kok. No bale. Padahal mau jarak sampe tok jero wedi. Wedi dikeloni jarene. Dikeloni Mbak Kun jare. Kacang kok bisa kok. Ayo ger-ger ditutno ae kok. Padan wi. Tutno Mbak Kun wi. Gare sing ngetonto sampean biasane sing ngireng cilik kae ya. Ini. Sampai tuh ngipi-ngipi. Kuwi balane ngono kuwi, guys. Ditutno sing cilik wi. Kat cilikane sampai saiki ku. Ikan. Nah, ireng-ireng sing ireng kuwi. Heeh, ger-ger dinguki ae Wardan iki. Ingo-ingo ae modele dinguki. Sabar, Balane Wardan iki ireng-ireng.
Fatir tambah lucu. Anake kuwi lho, guys. Ngiru-ngiru lho. Sesuatu iku lho. Apa, Bu? Aku Eh? Piye? Why? Piye? Fatir guyono jere ora tau roh burung pink jere, guys. Apa nang arane manuk ora nang ulune. Tapi gede jadi. Tapi gede. Nek ngene kono kuwi nek kursi-kursi kono kuwi. Mari ngono terus ilang lho. Oleh anak kejadian. Padan iki sing greger diroi iki. Diroi ireng-ireng. Aku tahu gimana. Oh, kudu. Mau ada makan-makan. Makan-makan. Oh. Tambah pas lagi. Nah, pas lagi nama kene, guys. Walah, banyak sekali kayak sambal liwer karo-karoan. Aku enak lagi yo. Apa yang hijau lo kan biar saya ngono lo. Ya, aku mau aku sama lelep nanti. Ayo, si jam kayak gini. Terus udah gurune kulkas. Kulkas kan akhirnya aku. Nah, aku udah beres gurune. Tiga dolanan. Laki-lakian mlebu mah kene wis dahsyat. Ibu gerger tingu iya nak kamar. Bu, tapi di Orang kenal gitu. Kenalan. Bu, aku nggak jelas sih, Bu. Tapi kalau sing bukan kok. Nah, makan-makan aku nunggu apa? Sing bodono kakak jerene makan iki to. Mbah apa kuwi? Kan biar kulkas aku numpang kan aku nunggu. Oh, to. Saiki mata batinmu tertutup ya sana ketok. Ini Wardan itu sing ger-ger di bedo ae kuwi. Wardan kuwi. Ya Fatir tahu, guys. Sade olo le. Lah kok iso matane le makan abang. Aku sing diamuk dijambaki ra karo-karoan Fatir elek gak amal gak? Sesama ono itu to. Apa yang isan gerak wi. Tak gurak wi to. Sade olo kan, guys yo. Tak gurak to. Nang metu. Lah kok sita mlebu dadak nek aku nang Fatir. Matane Fatir mripat aja moto. Makan abang aku ki hanone jambaki tak kadeni sampean. Kalian itu Rasane Kak, rasane rambut ibu le, sirah ibu le kayak cepot-cepot kak rambutnya kak. Rasa tenan le, masa wo. Iku wis gede to Fatir ya. Seki umur paut. Saya 4 tahunan. 5 tahun tuh, Bu. Ora tau ra eling kok. Mun jenis Paut toh. iya. Nggak tahu kau. Tidak Fatir pas ono kamar biasa lah. Dia bisa koyo lo gedeng kene. Ya, bisa nangis mari ngono masih mendhuwur di dada gusono to, guys. Lah masih mendhuwur lah kok nakane sedhet dada to, Gam. Ya langsung meneng-lekep ki kuwentone. Jalan metu ora 12 ngono lho. Iya, kerja 12 bengi ngajak metu ki ngumeti omah tak karo di Fatir. Kepen cilikane. Lah laki-laki ana omah kene. Jam 12 bengi iki saben dino kuwi. Ngajak ngumeti omah. Sek umur setahun setengah piye. Ayo ngeludes iku dek ngrasakno iki. Sepas jaba ibu ki wis gede 4 tahunan. Rasane sirahku kok sempal-sempal ora rasane. Cek Jadi rambut. wih mata aku pengen kok. Iya. Bener-bener itu kotak lho. Heeh. Itu nang sekoyo ngono lho. Lah iya. Ya sing mripate abang iso ngamuk iso ibu sing gereng-gereng ibu sing dianoni kaploki jambaki jotosi sadu ibu gem ya Allah. Saya lemah soalnya. Lek juli. Remuk aku rasane enek nganu ki laes to rasane amit-amit pokoke guys. Lah aja bapak mari ngono dikuwi terus waras. Ya ya wis guys yo kok tambah cerita ngelantur cerita horor kita ban ngalor ngidul ngetan ngulon. Yo guys yo sepurane nek kontene ngalur ngidul ngetan ngulon gak bermanfaat ya guys ya.
Iki kok yo gawe dadakan iki seprang-prang dino ora gawe konten sepurane. Wes mbah omahe iki akar-karuan. Wonge garing iki. Gegere garing. Wes guys ya. Sekian, sampai jumpa lagi channel Organitas apa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.